yang sambut para kita menyaksikan solo kepatan dekatan pasukan komandri bupati Kliwon menggunakan kantin menuju kota sasuk sini alun-alun tingkat tinggi dengan nama latin Suwarso Iwa Sujati Emangin Kali Sang Pelaris Marimoto agar disambut dengan proposasi berkata thank you.
Kakang Pate Thank you.
tindak sandang lawan karo aku iki. Sengkoko Prabu. Katangku anom yo. Bareng kula matur, wonten ngarsa paduka, Koko Prabu. Enggal matur kang trojo yo. Nggih, Koko Prabu. Sakawit sowan kula kalian garwa kula inggih menika Nyai Sri Aruh. Wonten ing praja Pingkala menika Pandhe matur bab perkawis ingkang magepokan kalian kelakon wonten ing praja Pingkala. Wonten dalah ingkang martos sadaya bab perkawis ingkang jangkepi menika dipun nandharaken jeneng garwa kula inggih menika Yayar Nyai Morake matur Yayar. Pocewo pake wanggemu matur inggal, matur kang trojo. Meniki kepareng matur Koko Prabu. Pilih sekawit kulo meniko nendro. Konteneng nendro kulo meniko nyumpeno. Kulo antuk wangsiteng jawoto Koko Prabu. Pilih. Sejabang ingkang dipun kandhut kakang mbok tunjung biru menika. Nggih. King samangke badhe nuwuhaken kaelokan wonten ing Raja Pingkala Koko Prabu. Jagat kula patok. Yayi. Ki wonten dawuh sinuwun. Ndak kira gusti prung pribadi. Kula Jawa Sumelang anggonira darbe kanan kang kaya mangkene. Kyai Prabu. Swadang dawuh Koko Prabu. Bapak kan iki ndak pasrahke marang jeneng sira prayogane kepiye? Iki Koko Prabu. Menawi to miturut pamanggihku murjanipun kandhutan menika inggih dipun kunjung kemawon manggon dipun upaji kemawon wonten pundi murjanipun kandhutan menika awit sasampunipun murca saking angganipun kang awujud cahya menika kula pitados ing samangke aji antuk pepajan wonten ing praja Pingkala menika. Kok ora ustrang trawaja. Yen mangkono. Ayo enggal-enggal geret nopun kakang ya Nyai. Iki monggo kula sedherek Bapak Prabu. Kakang Pati Sakarune. Geret pepajanane rasa kuatir kang gedhe pun kakang bakal ngupati srana ya. Ayo. Kepiye yai,
sopan lan raos manah kula kangku. Sanjak wonten bab ingkang tumat sareng kula ingkang ngantuk wangsiting jawab. Parno kula sungsul koko Prabu dalah kakang Mas Garbo Wasesu kangku. Yen kaya mangkono sing prayitna ati-ati ya.